Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Guys, piye iki? Dilangi ya, guys. Piye iki? Rupane kok kaya jembut. Iya. Heeh. Aku kan ndokel nang kono sampai sak jam. Wong ki mang gak enek Mas aku nang metu yo, tapi gak enek wong. Heeh. Kayak mau tak telepon. Aku HP ku ning omah. Heeh. Tak cas. Aku ki dadi gak bawa HP, gak bawa apa. Nang kono juga. Ari wong gak enek ngene Mak Demis. Asan bocah ki mangke aluk ngene. Bu aku ora apa-apa, aku tak mlaku yo ngono. Ora kondo, ora bering. Lah liwat 3-9. Iya. Liwat 9 menit ya. Heeh. Nah mas aku cek ning kono gak enek wong tapi gerbang ki mang bukaan. Mas Iya. aku kan biasanya nek cacah mulih ngene iki gerbang ditutup nek. Heeh. Iki mang bukaan tak kira urung metu tapi kok kanca-kancaku gak enek kabeh aku. Iya. Lah aku terus ngene, alah iki paling wis liwat, engko tak wis mulih liwat kene. Heeh. Tak petukan. Kayak mau nganu, lagi teko nggone telon ngono ki, anakmu liwate kene. Lah ya bantet ya bener gak petukan. Heeh. Bar kuwi aku mulih teko tikungan kono sing Iya. masjid. Ngene Heeh. trotoar Barokah. Rani. Iya. Dikandani anu wong caca mau wis padha mulih kabeh nduk ngono ora langsung ber teko mau wis gak enek bocah. Heeh. Katok Wis salin. Iya. Aduh peri aku. Kayak mau tak telepon nek menapa nggowo HP cah. Wis teko omah ngono maksud iki aku ngono, dadak ora enek yo. Ora Ini sedelo alah. ora mbok gowo yo wis. Alah kene kuno. Los. Baradus. Nganu. Aku mangki adus ondol-ondolan ngene lho. APG. APG. Apa iki? Ini jalur Apa iki? testing. Baik ku gak dikekno. Dikekno mesti. Urung. Dikekno. Urung tak delok berarti. Lho, Minggu tas berarti. tok iki yo tak ono guys pernah. Ki sik sapa? Amin. 74. Basa Jawa dengaren. Tok apik. Ini kan tidak ben ketok. Iku tak cedakno. 70 pendidikan Pancasila. Ndek biyen kok UTS zamanku ndek biyen kok fotokopinan, saiki kaya kok ngene iki ke pemerintah. Kok apik ya. Aku gak iya ngono kuwi. Aku zamanku ya, Mbak. Ora ngene iki, guys. Kayak semester aku ngene iki. UTS ya aku dhisik cek nganggo Ora fotokopi ki? apa ya? Yo ngono kuwi kok kono, kok kok bluro. Nah aku. Lho kok jaman wis. Jaman kuwi ngono, tapi nek semester ya ngene iki. 94 bahasa Indonesia. Peri rung tak delok. Matematika itu jeblok pisan. Matematika. Aduh, matematika kan kontok elek, Kak. 58 Ah matematika ki angel. Angel guys, koyo ngene iki ngomong. Wong gerang ora iso. Iki nek carane ya, Mbak. Heeh. Ya Allah. Niki nek carane lali gak ya sak Ayo, empon. Mbok. Angel sekolah saiki. Wong 3 dikali 1 kok 0,3 leh tunggali. 3 dikali 1 ki ya 3. 3 dikali 1 kok 0,3 untuk no kondi. Iya lho. Ada ngene iki yo kopior, guys. Soale sekolah saiki nek jamanku dhisik ijek iso nyontut koncone. Jejere loro-loro saiki gak pencar-pencar. Kon dhewe-dhewe sitok-sitok. Dadi ora iso ngelirik, ora iso ngapa, nek goblok ya wis hasile kuwi ngono. Peri yo Soalnya iki IPAS, nek IPAS ngono. Nah ya, kok mau kita penanda tangani, Mbak. Mbak 82 seni rupa. Bahasa Inggrisnya tidak enak, Kak. Bahasa Jawa, gimana bahasa Jawa? Anakku ki minus ning matematika, guys. Makane ngantek les ki yo. Ngono mang. Besok anu dikumpulno
payu tanda tangan mboke ngene iki. Tanda tangan mboke saiki payune ning anake mbek ning bank. Bang payu. Kon nyair-nyairno iki payu. Ingin anak orang anak tanda tangannya yo ora cair duwi. Mbok nek engko paling diinfo guru. Maksudnya kon nanda tangani orang mesti diinfo di gurune. Gini Dapin mang yo. Goblok. Matematika entuk elek. Kadung ngene. Gurune iki kok ngono kok ning kene kok bingung wong. Ning kene ya ning kene kabeh aku gak bingung kok ngono. Loro. Njuk goblok ya ben. Engko anak-anak tak entuk ndok misan. Ya nek pas iki kan ijek di warai, Mbak. Iki apa iki silang le ngono dik piye mungkin iki. Ale. Apa? Ngono didohno. Ngono jek arek bocah ki mang. Merhatikno ora, gojek dhewe kok. Nek iki wis kelas 6 buntukno ndas sing tek. Iya, wis kelas 6. Kelas 6 ki mang bocah nang des. Tekan ning ndi tek rono parake? Jok. Astagfirullahaladzim. Tek mau sak dimil. Iya, asine ora mlebu ping pisan, asine 4. Gak mlebu ping pisan. Oh. Jeruk, anggur, apel. TK dhewe, dhewe kok. Bandanem pepaya, salak, semangka, nanas, Untuk biji, lemon, biji. bintang 3. Ambek ABC. ABC kon ngapalno dhewe niku lho, Mbak. Mbek nomor wis ngono tok. Ayoh iki. Nek kangen iki paling dari ABC ngono ki ora angel-angel. Yang kelas 6 ya sing sak gebok kalau. Kuwi anak sing urung di ngono. Ngono iki sing salah jadi benerno. Bahasa Inggris. Lah gak dikon remedi. Kak. Remedi lah matematika kowe. Sing diinginkan untuk 74 kok untuk koyo. Sanggi. Lah senengane kan ora remedi sing tak sing diingi. Kelas 5. Kan kelas 5. Pelajaran beda. Mangkung 3 kali 1 kok 0,3 iki dielokin. Sop iki ndi? Piye iki? Guru iki. Tanda tangan kabeh dimaksud celuk. Tanda tangan nang jonggar. Mengelo dia aku juga roh, guys. Oh, mbah. Wis, guys. Gune pare ditanda tangani pisan ora? Gak roh gak roh. Jajar mesti sampe tambah durasi. Info gurune ora roh. Aku ora ndelok tase, guys. Lah bocah iki mang yang nyengan nek. Yang nyengan goleki anake. Anak aku delok di. Baik. Maksud iki nek gak diparok. Kondo, Bu rasa papak. Dadi papak ya wis ngenteni. Lah jane mulai jam pira, Mbak Uni? Setengah 10. Iya. Lah kak nganu. Kamu koyo ngabot dulur kok iki koyo tekan habis ora kowe. Kok tak apa kok mau mulai. Kasih kene. Tes. Heh? Urung. Bicara Jawa. Lah tak mana urung tenan. Kumenek. Urung enek. Kumpikno desa senen. Keri le. Urung temani? Lali. Urung kabeh urung kober, guys. Paling mesisan ngene lho, Mbak. Dina Setu ki mesisan kabeh. Lah saiki Setu iki, Dek. Lah gak yo urung dibiji, kakase mang. Oh sing dino iki Heeh. Paling mesisan sesuk Senin. Urung enek. Mau bahasa Jawa. Nek wong PJO kae urung enek berarti ngenteni. Wae ramen yo urung kabeh mang. Urung. Ben incrat-incrit nggonku. Sesuk menek sok Senin berarti guys ki manggo samin. Ha, Gak enek. gak enek rasido tanda tangan rasido payu. Nah, kono sik kok tambah. Sekolah pun ben ngono pinuk.
Piye, Mbak, penake? Sekolahku ndek ndi? Bocah saiki Ora menyusahkan orang tua ya. iki lah testing kok njungok dhewe-dhewe kelas 1. Heeh. Ora oleh Gak oleh. Lah saiki wonge malah piro Nek aku ndek ben tes ijek wong loro, tapi nek pas ujian sendiri Dewe-dewe ya. Pas tes ijek. Marai apa perbedaannya saiki? Muridnya saiki saiki nek zamanku ndek kae akeh. Kelasnya gak sedeng akhirnya ya jejer loro. Aku ndek ben yang muridku akeh. Batur. Saiki sithik ya, Mbak. Mengi piro, Mbak? Sepil piro, Mbak? 10. 10. Mane songo. Saiki ki nganu, Guys. Piye yo? Apa anake kurang apa? Apa padha sekolah ning ndi apa piye, Mbak? Sekolah sing terdekat kok gak enek muridé. Iki ngono kok enek kabeh lho. Dadi Heeh. anak cukup. Dadi ndek ben manake 5, 4, akeh-akeh. sekolah sak sekolah ini kadang tumpuk loro ya, Mbak. Saiki anakane wong iki siji lho. Siji loro. Saiki lho, wong-wong ki sing tak rungok-rungokno, Mbak. Sing tak rungok-rungokno sing bocah saiki sak bloke awak dhewe. Wis awang-awangan mana sitok wis ngono. Iya. Yo. Padahal nek ndek biyen nak kudu enek loro, telu, papat, 5 ngono. Mbokku 5. Lho, beripile kaya Di sekolah saiki iki bocah ora patek enek, sekolahe derek-derek. Ya. Dindung kono, dindung kene. Lah nek ning nggonku oleh akeh ku sekolahane 1. Oh, ning ngono sih tak tok. SD-ne cuma SD Mbokku. Berarti ki yo cek akeh, Mbak. Cek akeh. Wong SD-ne kuwi tok. Nek SD cek akeh. Iya. TK-ne ya kuwi tok. Loh, lah terus Nek SMP den lagi enek. terus, Mbak, SMP jero. nek sambung ngono lho sambungan. Kuwi ning ndi parake nek sekolah? Sambung enek. Enek wisan. Tapi kan wis adus karo wilayahku. Oh, wis SD-ne beda. kuwi tok. Iya, iya. Dadi pirang desa ya ning kono. Berarti siji ya wisan ya. Sambung kan nggonku aduh no. Aduh. Jadi nek sama kecuali SMA lho, nek SMA kabeh Jampi, kabeh nganu do ning Randu ngono. Ning ndi Nek wis? Randu. Sekolah ning ndi kono? Nek Randu. Ning anding ndi, Mbak? Aku gak roh, Mbak. Alam Bluro. Oh, sing kono. Iya, iya, iya. SMA Negeri 1, Alam Oh. Bluro. Heeh, roh, anding Taman Jati to? Heeh. Kuwi SMA Negeri 1. Heeh. Terus SMA Katolik, SMA Muhammadiyah Kidul. Jadi pasar paingan sing kidul, sing ngene Damis. Heeh, rono. Mak Damis, Heeh. kono kuwi. pasar paingan. Oh, kono. Cek kidul cek mulon. Nek Katolik kono wae ndek ngene Mak Damis kono kuwi Katolik SMA-ne. Oh, kono. Nek SMP Negeri 1 yo ning kono, ning ngene Mak Damis kono. Heeh. Makake, ayo adoh mbek ning kono. Aduh. Paling nggenku SMP-ne yo marane ning jero kono. Nek ning jero desa tak ukron. Aduh yo an. Ayo, embo. Sekolah ada. Kene termasuk penak terima SMP papat kene iki edek. Tuan. Termasuk kene iki cara jangkauane penak ya, Mbak. Edek. Cedak SMA, cedak SMP, yo termasuk kota cah nek kene iki wisan yo. Nggenku nek SD-ne edek dene mbok Heeh. kono ki roket lor jembatan kasih mbok. Ngliwati tok kene. Iya, iya. Sing tikungan. Iya, aku nek ngaran tikungan. Gak yo lurus. Iya wis. Sing enek nek kae kene liwat enek wong degawe. Heeh. Pas sing tetek kene glosat. Oh, kono kuwi. Oh. Ngarepe. Iya. Sekolahan SD ning ngono. Nah, yo. Saiki sekolah angel. Kene iki yo mare yo, lagi merah tok SD-ne 3 lho, Guys. Pelajarane SD kelas 1 ki lho koyo SMP aku gak Ngeluh. iso nek mata ndelok Google. Heeh. Naon. Ning materi biasanya nek. Iya nih materinya enek-enek, tetapi kok ndelok ngono kuwi. Anak Wong merah ki yo SD ki 3, Guys. SD-ne Pak Sauji, terus SD-ne Monyo, terus SD-ne Peri. SD 1 Mulyorejo, SD 2 Mulyorejo. Heeh. Sauji ki SD apa? SD MI. MI ya. Heeh. Gua nek sing mencelat ning kentong papat, Guys, kene iki. Gak yo anak nek mok loro gak yo indil-indil gak yo soroke rono rene gak yo muridé mok 9 10 11 12 kuwi lho, Guys. Yang cepu ya. 12 ki lho wis mejen wis. Yang cepu akeh jane SD. Nek cepu akeh, Mbak. Cepu ki SD-ne akeh. Cuma yo saingan kalau Mbak, saingan visi misi dadi do tertarik ning kono ning kene. Ah. Mbok-mboke sing mampu. Heeh. Sing mampu. Iya. ngono. Sing mboke pinter ki mang milihno anak Wis gak zonasi ya? Oleh. Gak. Di sekolahane cepu kono oleh. oleh. Los. Cuma dapen tak duduki. Aku muni nek TK kene gak iso le sekolahane cepu aku. Dadi bocah ki mang Tutup ngono. wis tutup kakase aku ngono. Ndak aberai. Ora berarti ora kena. Kowe sekolah sing ngguri bengkel sing TK yang pindah. Mesti pindah ning ndi? Sing di Sing TK-ne Amel?
Sing ndek wawan. Ya. Oh, gak sing tekane Gak. BBS. Kak, dipindah mbon ndi. Mang wis kursine diusungi sak tepak meng sak truk barang. Pindahne. Enek. Enek. Apik Mbak tapi sekolah ning kono langsung bisa baca. Metu iso maca drindil kabeh tanpa terkecuali. Enak ya. Asline gurune enak. Siji kudu iso membaca, mendikte, menulis. Nah, Harus kudu iso. ya. Iya. Ya wis guys ya, ki mau dadak apa nanda tangane nggone Peri dadak urung dibagi. Dikeki. Paling nunggu hasilnya kabeh, nek nggone amel mang urung kabeh yo an lagi piro 6. Kan kudune piro Langsung kuwi. Senin. Yo dikabehno mesisan terus dijepret dadi siji. Wis san tutup. Ya wis ngono pemirsa, terima kasih banyak ki nganu gemblok. Anu. Terima kasih sama tadi bingung. Jangan. Wis ngono Mbak Dini Mbak Isma pamit. Terima kasih banyak sudah selalu support konten-konten terbaru nih kami. Isma ngasal masukan sepurane nek klera-klerune Mbak Dini Mbak Isma. Pamit dhisik, becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.